Bu. Kok benjol, Bu? Kok kandang? Senaran sih macul-macul. Mari kebanjiran Mbak Bengi Pak Meh. Iki aku rejek-rejek ledoke lho. Makane warungnya kok tutup. Iya sementara tak tutup sik, rejek-rejek sik iku lho, ambek golek kuliah. Bung. Ya boleh awet dhewe golek open donasi nang warga. Hah? Kae akan lu benjol. Oh, yo saya wis agendakan nih. Kapan? Soal iki. Masuk. Oh, saiki wis, Bang. Oh, iya saiki. Oke. Ini dia. Ayo. Dong. Tak balik sih yo. Lah tenan Di. Nah, wis tak golekno kuliah nang warga. Iya tolong ya. Kita lihat sih ya. Hah? Jol. Bantuan datang, Jol. Sopo iki? Iki lho, hasil open donasi warga sekitar. Sun. Terus di mana sing terdampak, Jol? Iku lah. Tak buka isi hasil donasi wong-wong untuk warga ini. Yalah, syukurnya bu kopi campur sayur kita. Yalah.